dadi prajurit iki, Mong. Ora enek kabeh iki. Prajurit, nah kula dan Sadewa. Buat kita guru le. Ayo budal. Siap. Berhitung. 1, 2. Hadap kiri, gerak. Enak apa lu rae? Rene lenggan rene. Aku pengen wae wejangan. Jang rene. Siap lu rae. Kurang aja. Mripate ora disawang. Sorry lu rae. Lah lenggah kene. Nggih lu rae. Ana apa lu rae? Aku harus persiapan poso. Lah pripun lu rae? Distono. Siap lu rae. Oh, enak. Terus. Bocah sodren. Kon mijeti malah ora dipijeti. Saking kepenake. Ayo pijeti neh. Iki kok semancing akeh deh kudu tenanan nek wis gawe. Enggak, Bos. Tapi ya aja lali, Bos. Ora lali. Kok sitok ta, Bos? Lek nyiruk ketoke rame-rame oleh mek sitok. Ya tenang ae. Sembarang ki ya donggane ya didukne. Siap, Bos. Hitungan piro? Mek 3, Bos. Ya, bar siji ya loro. Masa salah? Awakmu gak ketara berarti normal. Bangga, Bos. Dijo kapan, Bos? Sik ngenteni ben teko sik. Bapak kon teko Surabaya bareng teko Malang, Ceh, Papua. Ya rene, Bos. Rene numpak getek mau jarine. Wah, kok celuk. Yo mancing, Bos. Gak nang kene kok celulup tok. Kula serius, Bos. Sido guyon. Ya wis wae kene sik ya, Bos. Oh, wis rokokan dipenak nih. Dap. Ngelumpuk garangan sawah tok nang kono. Ngalih iki tanggung ketoprak iki kene. Wong patra pimpinan ndik kok celuk. Wan, njobrak kae. Siap, Bos. Prajurit atas siji ya. Soalnya gede, Bos. Atas siji ya. Siap, Guru. Wah, kaya ampuh heram wong iki. Wah, kaya ampuh heram. Bos, wis aku mundur. Wong ra kena dandale belas. Enggak. Kok candek iki sore ngah ini. Tak tandangane.
Sampan ono. Takno ilmu kabeh ora kegi. Oke, ning kene kok gepok dhuwur. Wah, kena. Oh iya. Ampun, ampun. Wes, ndang alih. Kene iki duduk padepokan kolam pancingan. Jane karepmu piye kene iki? Latihan drama, Bos. Latihan drama ini lapangan kono lho. Ngalih.